Halo, Nok. Pian. Oh, tahun KTP. Durung dadi KTP mah, masih proses. Iya, wis kok gampang. Gak ada di gak kabari. Iya, wis. Ya, yo, Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Kang. Kang. Ya, sudah kok cincau cincau ya. Yes, ama cincau dia. Kamu cincau mau cincau mau ya ya. Ni hao qiao jia jia. Kamu cincau mau cincau ya. Yes, 叫马甲。 Turkiem, sirawis balik. Iya Kang, kita temu-temu di toko kena tiket bae nih majikan. Kita dikongkon balik nih majikan. Tapi ya wis lah, kita gak pegel. Majikannya rewel pisan. Ya wis Nok, ari majikannya rewel mau apa? Bari gak wis lah wis ora. Nok yang kerja di Hongkong bisa lipat tang tahun. Ya wis Nok. Ayo, mancing meju. Istirahat. Kok dipit, Kang? Kita pengen deleng pondasi dikit. Kayak ngapa? Sampean sih beli ilok-ilok acan ngirim makan foto pondasi. Ya wis engko gampang deleng pondasi mah. Mengkai maning bae ya. Kini Kang Tono lagi ribut Nok ngurusi wadonan sih. Di Kang Tono. Aibit. Ngurusi wong wadon kayak KTP maksudnya mah. Saya mancing meju. Akhirnya wis balik wis tengah umah ketemu karo Nok Chelsea. Eh iya, ndelong pondasi yuk Nok. Ayo. Sepeda ada ke papa. Baca-baca yang ada banyak karo wong wadon. Ora kan Nok. Paling enggak bapakku ngater uang gawe KTP ning Dermayu. Ya iya, Cek. Delang. Iya, paling enggak bapakku ngater uang gawe KTP. Masya iya. Ya iya, senokku masih cilik. Aja pikirannya sing ora-ora.
tapi ndeleng dewek. Iya kuntunok, lu ngater KTP, bapak lu ngater KTP. Masa lu ngater KTP nggak mau pocah wadon, bagus. Ya kan sing gawe KTP wong wadon, emangnya sing dua KTP aku kuduk, wong lanang bae, wong wadon aku kudukan dua KTP no. Wong seksi tapi. Ya Allah, kiwine tekian tak empane wedus. Kosi suket melulu. Kang Tono kadang pondasi semene baik. Beli diurusi. Mbu ngurusi apa wong kana? Kayak wong ora niat gawe omah. Dolan dikit ya Chelsea ya. Iya, Los. Ya wis engko gampang belum pondasi mah. Mengkai maning bae ya. Kini Kang Tono lagi ribut nok ngurusi wadonan sih. Ji. Aibit. Ngurusi wong wadon gawe KTP maksudnya mah. Nambah lemu bae ya. Balik lagi wingi tar. Ai lagi wingi. Iran seneng tekian ta. Iya, kok si suket melulu. Iya, di suket melulu. Ya gage sih kapan digarapku? Ya rencana mah wulan ngarep. Oko luru dina dipit. Toliga Kang Tono masih ribut. Ji, iraku masih karo Tono. Bukannya wis marian ta? Ya masih lah tar. Si Tono eku Galdina bonceng-boncengan baik karo tangannya iraku. Tangga siapa sih? Depiem. Setangga umur ngandakna wong loro kun kabeh. Deh, paling gak Depi gak gawe KTP, Kang Tono yang ngater. Ora mungkin lah wong Depiku duwe laki. Dene demenan karo Kang Tono. Iem, kari diwara ora percaya. Ya lo siem selidikana baik, sedurungnya terlambat. Si Tono Eka bonceng-boncengan baik, karo tangane iraku. Siapa sih? Depi sih kak. Deh, ya paling enggak Depi kak ngongkon Kang Tono, kon gawe KTP. Tolian enggak, wong Depi ku duwe laki. Wong setangga umur aja yang anda kena kun kabeh. Orang mungkin tar, yang Depi ku duwe laki, ini demenan karo Kang Tono. Iyem kari diwara orang percaya, cang bayi yem selidikana. Bukat bayi iya iraku. Kang, Kang Tono, Kang, Kang Tono. Kang Tono mendi ya, HP-nya ora digawa. Dilema nasibku lah. Jadi bener, sendiri kekirnan tanggaku. Kalesan, wong lanang langka otake. Kin arpan ketemuan,
Kebo ada ke papa. Baca-baca kata baya karo buang wadon. Orang anok, paling gak bapakku ngater uang gawe KTP, nginder mayu. Aja nangis, ya pian maning wong lakini ra demen kita. Si rabu isinan. Demen nyilakin ya wong. Delet maning ya lakini kita otak penggap. Sira, buang boleh si lembu. Demi boleh, boleh. Maafin lah Kang Nono, Nok. Kang Nono salah. Mungkin kalau mau wadon sejen, kita bisa maaf nak Kang Tono. Tapi sekian Kang Tono jahatnya keterlaluan. Demenan karo bature kita. Lara sini kita Kang. Kita nih luar negeri Kang. Demi anak, demi laki. Tegel sampean ku ya Kang. Kita nih karena lagi ngosrek WC, sampean nih kene. Enak bonceng-boncengan. Kita nih karena dumbang majikan, sampean nih kene. Malah dulang-dulangan. Mungkin sampean wong loro wis pada demene. Kita mong dari penghalang Kang. Bolet boleng, adune bolet boleng maning Kang. Nandur setia, sinjuku ledusta, sirasa. Yem, tenang apa Sira nangis? Cinta sing suci dibalas sekeni larane sampai setengah mati. Bentar. Kang Tono demenan karo Devi. Bener kan? Terus kenang apa Sira nangis? Ngeman-ngemani banyu mata bayi nangis si wong lanang kaya konon. Paduga yem, wong lanang pirang-pirang, wong ganteng, ora kurang. Kunta, si Tono karo Devi demenan. Laka harga dirine, wong pada duwe rabi, duwe laki. Angger bayi demenan. Sing percaya omongan kita ya Mia. Bakal wong baik, oli ya wong baik maning. Bakal wong beli bener, oli ya masa ngarap bener agak ya.
percayaan.